bawane wis ngati. Ayo ngancani putune kok makatrem ning kono. Ayo Mbak Kong, aku nyemangati. Jejer sinden lagi pirang menit jarie terus sesak ora. Ana sing modot. Jariku sesak oleh beruntak. Iki sing dadi pertanyaan siji. Apa? Lah kowe nek salat nggo ruko apa sarung? Ya tetep nek soal akidah ya tetep to Pri. Tetep aku nganggo sarung. Ning motive kembang melati, kembang-kembang ngono. Ora masalah orang penyen ora ya sak anak kula to. Mas dalang ngendika menawi padharanipun munek-munek, menapa klentu ingkang dahar, menapa dos putih nyusuk. Mbak wetenge diblonyor e Mas. Nek jaman nenek moyang dhisik to mripate paribasan mripate lara. Kan mripate dilus-lus nggo idu bacin. Heeh. To paribasan gulune sing lara di anu diglentur-glunturi kanggo endhok lan sak piturute. Wetenge lara mbok pilih nyen. Mbak, lek kowe ki ra bone to. Heeh, keamanan, keamanan. Kudune nek lara ki mbok suwuk, gage suwun. Mbah nika lho sik cengar-cengen niku bapake Mas Yusuf nek niku lak nggen kula jenengan niku. Lingsam. Sing ditanggap rene iki sing ditanggap ki Mimin. Kudu Sukimin. Sukimine ben ning omah kok digowo. Ben keruk pasir. Larasane apa tok dhuwurke to Mas iki to Mas. Sing kleru ki telakmu kok larake lara. Selamat malam Sugeng Dalu. Wis kok bareng to iki awake dhewe iki. Lah sehati kok. Oh iya iya. Iya. Selamat malam Mbak Apri. Sugeng Dalu, Mbak Limbuk Mak Cangi. Pripun kabare lah kok saya rene saya wayu. Lah nggih wong wedok kok piye to? Wit sinden wedok jek enom ayu sisan. Perawatan. Perawatan lek sinden kok lanang tuwa dandan wedok sisan. Lah wis. Es, kayak arep. Aku raja bojeneng loh tapi orangnya bojeneng tali. Ya ora to. Selama tidak menyebut inisial, tidak ada alasan untuk marah. Iya. Lah ya mulo kuwi. Dadi wong aja sensitif, aja ana berita sithik langsung dibesar-besarkan, mongko kuwi udung mesti kasunyatan. Iya. Nah, kira ya mudeng. Ora masalah senajan to aku mudeng sing tok maksud aku. Sing tak sebut wong lanang gendungan mas sakmene gor aku lho. Ora ya Le, aku ki ora nyebut kowe wong sliramu ki ayu to ya wedok tenan. Wow, nyatane nggih iki rak ya pikir rak ya nganggo bulanan barang to. Heeh. Nek kuping. Aku wis ra ngarap sari kok no. Lah piye? Ya jenenge wis usia 48 ya wis arang-arang. Oh, wis ora intensif ora ben bulan ngono lho, kadang telung sasi pisan. Nah iya. Oh. Jadi orang rutin ngono lho Mas, kan rahime ya wis rentan kaya aku. Rahimmu neng ndi? Neng cengel apa piye? Aku jan spesial lho, Pri. Piye? Arep suwatre niki jan spesial iku dandan tak pol-polke tak cantik. Lipen setip kue beda lho, mangar-mangar kaya bar mangan pitik urip lho aku. Kaya cantak sawang kok wah ayu tenan kelek Sukimin kae. Ayu lho. Sing awal ke bapak-bapak Linmas piye? Apa ora hebat? Hebat no. Moko Pak Linmas ki karo pemerintah Kabupaten Semarang wis diperhatikan tenanan. Nyatane ya tugasnya luar biasa. Syukur bagi engko saka pemerintah desa. Nggih. Ku ya ana keperbihaan terhadap beliau-beliau. Nyatane beliau yang turun ke bawah kersa nggih ta Pak? Lho, aman lingkungane. Lho, nek keamanan lingkungan ki ya Bapak Linmas iki. Lah, sing garda depan ya ana Pak polisi, ana Pak tentara. Nek kan jumlah anggotanya tidak banyak, dados sing kersa turun ke bawah kan nggih wonten Linmas menika tetep kudu diakomodir di keperpihakan terhadap beliau menika ya wonten. Sembah nuwun lho Mas, kula wapun dituntun mriku satemah kehormatan kula terjaga. Nek mboten apa ora diciweli bocah-bocah kuwi aku Mas. Bokong wis sah mingsle no ya. Bokong kok mingsle lah mriku. Pindah ngarep lho. Nggih, ndongake kagem warga ngempon. Iki sedekah sedekah bumi. Sedekah bumi. Mugi-mugi warga ngempon sak sampunipun ngawontenaken adicara sedekah bumi dalu punika pinaringa dirgaya semua rejeki ingkang gangsar berkah. Amin. Tutuk kanggenipun nomong putra wayahipun. Amin. Sing nembe meteng mugi-mugi benjing nek lairan
anake dadi nek lahir lanang ya dadi wong lanang sing tenan, nek wedok ya dadi wedok tenan. Bos. Aja kaya kowe. Ya kowe. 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 Kowe penipuan kowe. Kok penipuan? Menipu khalayak. Nek aku kan aja ana ketok layang lanang-lanange Siti ya. Nek kowe menipu tenan lho dosamu tok tumpuk undung dhewe. Lho. Limas piro sing wis kecilek karo kowe? Tukang parkir piro sing wis kecilek karo kowe? Diparkirke dibayar mah mboten sah mbak dipeto mawon ngono. Harapane kan arep ngopo ngono ning kasunyatane. Lho malah lho rada to. Aku yang gue mungkin mau kan Bapak Linmas, aku mau doa kendaraan langsung disambut Bapak Linmas. Yeah. Terus salaman, salaman ke orang lek diculke, aku yang ngono to. Terus Bapak kali sinten Mbak, kali Pak Ne Caca. Aku, oh pun kagungan bojo to, ampun tangannya kok halus, men mesti sakit batinnya gelok. Walah bulake banci. Neng yo jenenge ngono ki saiki wis diati-ati ae dhewe kok eranya saiki era wis ana YouTube, ana IG, ana TikTok, ana apa-apa rasa kapusan. Nah iya. Aku dhisik kalau menjengku yo tak plester dhisik. Ning saiki wis sesuai konangan. Oh kowe kalau menjeng ta? Tak kira teleh ngono kowe. Luar biasa penontonipun kathah mbledak. Eh alah ki dalange ya luar biasa lho. Hebat, hebat deh. Bancine ditokke tengah wengi. Coba nek sore mau jam-jam 09.00 ngono rak ya malah wis. Ya witaksono no jenenge. Ayo ya ngene iki kok. Ya iki rak kowe iki laris-larise biasa. Eh ora. Ya ngene iki malah sing do marai bocah-bocah kanca-kanca insecure lah. Jam 09.00 wis mulih dolan. Oh banci wis jam 02.00 lagi mangkat. Kok apal yo apal meni gek lemu survei kapan lho. Bakune nduk, sing penting nek warga sedekah bumi kuwi kan tanda syukur karo Gusti Kang Akarya Jagat. Wis diberikan nikmat sehat, rezeki, kemudahan, keberkahan, garek mensyukuri we kok mosok yo ngersula atau syukur bilisan kanthi lafal alhamdulillah, matur nuwun Gusti, puji Tuhan lan sak piturute. Nomor loro tumomo ana sing sajroning ati sing ateges ora mung lelami santok. Nggih. Sing nomor 3 diimplementasikan, diaplikasikan dalam kehidupan nyata kaya prastawa bengi iki wingi pengajian ya wis. Nggih. Terus langsung resik-resik makam ya wis, kirang budaya ya wis. Oh, tumpeng mawe terus resik sendang ya wis. Lho, saiki wayangan sesuk juk hiburan. Wah. Nah. Elok tenan. Nek pomo aku sok dangdutan aman sok nganggo rok mini kok pri sesuk. Weh lah. Engko bocahmu tekan ngendi-endi lho. Men pit genek. Menika sampun lenggah Bapak Bupati ngaturke pangliput terus kok mbok pilih ngaturi minggah pangku Pak Bupati. Mesti kersanipun Bapak lelenggahan rumiyin. Sungkem kula Bapak, Pak Hesti. Diopeni wonten wilayah mriki Bergas, Barowo, Jambu, Bandungan. Apa pindah kakak Semarang ya aku tak ngerti. Oh, pegah. Napa? Engko mah masake Pak Lurah no. Lah ngopo? Engko nek nulis jelis kelaminmu ning KTP bingung. Anu digambar manuk plecing ngono. Heh, ora. Pak Lurah luar biasa, wah sambutan ketua panitian ya luar biasa. Okay. Aku malah dilunasi karo Mbah Rom ya alhamdulillah. Aku ora ngarani regoi langsung disangoni 20 juta rak ya aku gelem. 20 juta ning kolong angkatan. Sampai 8 tahun ke depan ngoten. 20 juta ya apa sliramu arep karo dikersake Mbah Rom apa piye? 20 juta kuwi kon karo dilatih diesel. Walah senengane mlek men. Ngaturke panglipur no sliramu. Gandeng Pak Ngesti menika lenggah Bapak Bupati. Menika tetembangan dhisik ya Lek, tak jaringipun Bapak jumenengake. Menggo ngangetke swasana sik. Aku tak njaluk anu ya Lek. Napa? Kor ibu-ibu pesinden. Oh, tembange napa? Semarang Endah. Oh, nggih Semarang Endah. Ya lancaran. Ya. Mau sore ya wis nggo uyon-uyon ning saiki diunekke napa. Iya no. Iya. Ayo kanca-kanca.
indah. Lah nek kota Semarang, nek wilayah kene iki wit kok bawen ngantek tekan Paribasan Karangjati, ngantek tekan Ungaran iki, Paribasan pabrik-pabrik akeh ya pro investasi. Loh, satemah nek karyawan akeh kabeh do nyambut gawe, income per kapitane semakin bertambah. Benar. Oh, Semarang desa maju, wilayahe maju. Objek wisata ya akeh. Ana rawa pening, ana apa jenenge nggon Museum Kereta Api Ambarawa. Ana muncul Bukit Cinta. Seneng dilek kelek gal panas. Dhisik lho, gal panas sapa? Ning kono ana rumah sakit Ken Saras bareng lho, ning kono kan rumah sakit lho. Seniman itu harus tahu peta lokasi. Oh, kono rada peteng oh dikai penerangan. Oh, kene wilayah rame dikai kuliner. Ora mati. Oh, kene kok ada rumah sakit oh dikai rumah sakit Paribasan Puskesmas. Lah kene gal panas dodolan apa? Aku dodolan mari Mas aku ngono. Mari Mas. Loh, kita harus peta lokasi bukan lho maksudnya ngopo? Lho gumantu tujuane iya, ta? Iya, kemudian kaya ning Bandungan. Bandungan kan oke hotel. Hotel iki nggo apa? Digo transit, nggo istirahat, sopir-sopir sing saya. Digo staycation. Yo lah, staycation sama keluarga. Kan gumantu otak-otak orang-orang sing menyalahgunakan hotel kuwi. Hotel itu kan usaha yang bergerak di hospitality industry. Lho. Keramah tamahan apa jenenge hospitality industry. Wow. Kok ngono wong ayu ngene tok tok hormati karo wong ayu tok rusak ya go mantuk otak penjenengan penjenengan nek kowe iki rasa perlu ning hotel ning galengane dadi nang blek minjali kapan pri piye lek upama aku sok kepilih dadi perangkat utawa punggawa praja kaya Pak Bupati Pak Ngesti ngono iso apa ora ya kersa turun ke bawah gak mongko ya niki wayah istirahat wayah sare kersa paring sesuluh gak isih ninggali barat kuwi lho pri lah kok rakyatmu nek nyelok kowe Pak Sukimin apa Bu Sukimin ya ibaratnya ngono lah Sukimin menika apa paring saking panjenenganipun Bapak Haji Ngesti Nugraha matur sembah nuwun berkah barokah menika peparingipun kagem rencang-rencang ansor laras ansor laras bendaharane sapa to nak bendaharane sapa to bendaharane pakar pakar bojomu ale bendaharane lah pakar mau ki ning pondokan ning jenengan aja ten pondokan putri napa kakung derek aku ngono to kok ngetir dimorke pak pakar gak mung sarungan to aku ya gumun aku ya piye nek tak rata ladeni bojo nek tak ladeni aku kok munggah panggo sawula-wulan aku ngono kuwi lek rela lah kok ya kula dosa aku ngono apa ya nek iso wong wedok ya kereker kenapa wanita harus mandiri kita gak pernah tahu kejadian ke depan seperti apa kaya pandemi rong tahun setengah nek kowe mung ngandelke garwamu Paribasan ekonomi tetap Paribasan goyah. Wih, do di rumah kowe. Mulane wong wedokku mandiri, perkara oke sitike lho. Mandiri kabeh iki. Tugas golek pangan pancen wong piyai kakung. Ning ra ngalahne wong wedok iso eker-eker dhewe meskipun kasarane monggo tuku uyah, monggo tuku bumbon ngono kuwi lho. Ning aja dieker-eker bener to. Ji. Nek wong wedoke kowe ngono kuwi patute sing dieker-eker. Gelem. Ayo ki anu sawetara. Ngaturke panglipun. Lah iki ana Nawala. Ki waca. Terima kasih saya ucapkan untuk Bapak Bupati karena dengan adanya Bapak Ngesti Nugroho sekarang Linmas mendapatkan insentif. Lah, bener. Tepuk tangan. Dan yang kedua, kami ucapkan kepada masyarakat yang sudah mendukung kinerja Linmas Kalurahan dan yang ketiga meminta lagu Gubuk Asmara. Oh, yeah. Dari Linmas Kabupaten Semarang jaya nggih. Wis tak aturke wau. Nyatane Linmas yo menjadi garda depan nek ana acara event-event kaya ngene iki, bahkan keperluan pribadi misalnya wong ndek gawe lan sak pitulute Linmas yo tetep dadi garda layatan Linmas. Lho, wong ketukup Linmas. Baji kegaruk. Yo ora. Maksudnya berarti ada keperpihakan pemerintah saking pemerintah sampun enten insentif tanggal wau nggih sampun ning saka pemerintah desa lan lingkungan mbok menawa lebih diperhatikan lagi ngaten tetembangan ya tetembangan waktu pamlutan gubuk asmara sak durunge gubuk asmara apa nese ya le apa
apa kuwi niki dawuhipun kan dhisik kene. Oh ya wis saiki ngono lho Mas anu Mbak Apri. Iya iya ya nak mangga Mbak Apri sing jelentem ki kok nyawang aku. Piye menurutmu piye iki? Iki gumun. Ana wong kok kaya ngono, nek bocahe bagus. Bagus ta? Kulitane ya resik. Kelire ya apik. Kulitanipun menika lho. Ora peteng dedet kan ana ta sing peteng dedet kelire ngoten. Contone nek kene ana ora kene. Apa nyebut sing Kendang Jaipong ra ya ra payu to. Ning ukurane pas wong tresno kan ora mung seko rayo ora seko pasoryan. Wong lanang kuwi imam yang baik kuwi siji nek gelem nuntun wong wedok nang kebecikan, nomor loro gemati karo keluarga, nomor telu yo ngibadahe aja nganti lirwo. Oke sithik wong lanang ki tangane kudu neng dhuwur nek wong wedok neng ngisor lho. Wong lanang neng dhuwur mengkurep, wong wedok neng ngisor. Dadi cara kowe ngono kuwi miring. Dadi wong lanang neng dhuwur. Iki maksudnya oke sih teh wong lanang kudu ngekei rezeki kanggo bojone. Lah wedok mlumah tangane kuwi ateges mbuh oke sih teh wong lanang lek ngekei rezeki ditampa kanthi alhamdulillah matur nuwun. Lho. Tak terus aku kok mak jelek kata-katane wong lanang ning dhuwur mengkurep wong wedok ning ngono. Mengkurep tangane. Mengkurep tangane iki tegese ngewei rezeki. Memberikan. Kei kaya kanggo wong wedok. Lah wong wedok mlumah. Lah nek sing kaya rung dadi setengah-setengah ngene iki miring berarti jondel, Mbak. Kok ae. Sing bonang barang kok ya nyawang aku to. Paksa aku iki kok kaya wedok-wedok dhewe ngono. Mas njenengan konsenten gen alat musik panjenengan ngono lho. Wong ayu ki ya kanugrahan ya pacoban konsen di alat musik panjenengan lho. Kuwi wawin lho. Ya nak bawa nak, aku tidak yeah. Konsentrasi aku. Iya. Nyingkar nyinggung. Nyingkar nyingku. Apik nek Mbak Mbak Apri jan ya. Apik tenan jan. Iya. Coba saiki Mbak Mimin. Iya. Ayo Bu. Tindingane Mas kan lagi suruh Mas. Alah. Wis diantere kaya ngono kok. Iya. Wah, apik tenan suara. Oh, dereng. Ingkang saya menika patrap kula. Alah-alah. Suarane sing apik. Iya. Ditenggani Pak Bupati. Pak Bupati rawuh. Bapak Kapolsek. Kapolsek rawuh, Pak Camat rawuh, Ibu anggota dewan rawuh. Mosok mung nek arep adol wirang ya, Mas. Lah iya. Senior. Ada-ada kok klaten. Meneng. Wi. Cek kala menjike iki dipernake sik. Wi kane. Oi. Nyingkar nyingku. Kenya apik tenan. Matur nuwun Pak Bupati namung panjenengane kepulis kalian kula. Kanca-kanca Wira Pradana ngece menawi kalaran kula. Aku wis ngomong to Mas, saelek-eleke menungsa mesti ndek keluwian. Lan sak apik-apik menungsa duwe kekurangan. Lah tugase kanca sedulur tuh melengkapi kekurangan sedulure iki mau. Oh. Kaya Apri suarane apik, aku digawe rupa sing menarik. Ra wis. Rupa temungkakku iki kok menarik. Ayo. Lingsam. Sing ditanggap rene iki sing ditanggap ki Mimin. Kudu Sukimin. Sukimene ben ning omah kok digowo. Ben keruk pasen. Larasane apa tok dhuwurke to Mas iki to Mas. Sing kleru ki telakmu kok ngarahke laras. Sing blosongo to iki. Apa tok gawe menyura to Mas iki Mas? Mboten lho ya. Kaya ya-ya. Aja macem-macem ro iki. Iki ku tendang ning tendangan ngono kae. Sing gender iki ketoke guyu kok ya ketok sedih ngono ya. Mas njun sewu. Seniman itu pekerja seni. Nek dari hak dalam hati panjenengan wis kebak masalah, engko metune ya ora prayoga. Nah. Piye carane masalah gede iso dadi cilik, masalah cilik iso hilang sama sekali. Jangan masalah kecil kamu besar-besarkan menjadi berita-berita bohong.
santai mas santai. Ya deh ditemok Pak D. Diambung. Aku nak kono tenanan, aku mung sandiwara kono tenanan. Ya kok gelem to? Gelem. Nek dibayar. Heeh. Eh, kilo langsung rasa nguyuh. Lingsem yen ke mu tan. Elek, kalau di video galo harap tinggu bahan. Mas tolong, nek kowe do ngono caramu dhewe, kowe do gesek antarane kanca lan kanca hanya memperebutkan aku. Alah, goblok. Maksa aku akses WA aku tak blok semua tak blokir. Akses aplikasi apapun tak blokir. Wong wong wedok dalane buntu kok ngrebutan. Enggak mau aku nek jadi presiden buruk antarane teman. Halalampah ayo. Halalampah iya iya kang ka wuri tresna tulus natyaningku bekas ma langgam rumian dia nembe langgam iya enggak yang liwat aku kelingan kebun kain biar tangguh saya merah hati.
ngomongnya pargo mau piye? Pargo mau yang ini toh. Sing ngobangi boyoke. Kowe mbasan ngene iki kaya nek sing bagekke aku lho. Ana sing dadah. Sing dadah. Mas Dalang. Dalang. Memang goyangan itu ada aturannya, tapi kan juga menyesuaikan umur. Iya. Jaman riyen kula nggih gesit kok di April niku lha nek kula wis 47 arep ngoten ra ya dek-dek to kaya kula iki. Dadi boyoke wis ora iso obah. Lah ya pemenah menjelang menopause kados kula menika ra anjing. Apa menjelang mampus? Menopause kok mampus. Walah. Ya, kowe no. Cetet. Sajrone. Kersanipun sansaya semangat, konco-konco sehat selalu. Amin. Ibadahnya luar biasa. Wah, pokoknya top kanggo rencang-rencang limas. Iya. Mm. Kepalipun Mbak Limbok Mak Cange, tase wonten. Nyada. Iya. Wilujeng dalu Mas Dam, Mbak Mimin, Mbak Apri, saking iya. Mas Dedi di Korea nyuwun kadung tresno ngagem sedaya masyarakat ngempon. Transfer 1 juta kagem Mbak Apri, Mimin 50.000. Oh, 500 kok ya. Iya. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun saking panjenenganipun Mas Dedi ingkang mapan wonten Korea. Oh, Mas Dedi saking Korea. Saking Korea napa Korea? Korea. Oh, Korea. Oke. Okay. Sembah nuwun berkah. Sembah nuwun. Nek Korea iki sarang beo ngono kae. Kok sarang beo apa lek kae? Sangi ung. Lun. Sarange kok. Sangi ung lho Bri. Nyun sewu, itu kan bukan bahasa kae lho. Sangi ung. Namanya siapa? Agung. Agung. Ya. Sehat selalu ya Mas Agung. Saya Pak De dulu. Dicium Bude gelem. Oh, ya. Iya. Ya. Sehat selalu ya Mas Agung. Ya ampun. Senang iki lho. Allah. Loh, membahagiakan hati orang kok ternyata sederhana loh caranya. Mas Agung sekolah mboten? Belum. Belum. Oh ya. Pokoknya sok nek go jajah. Nah, minta sama Pak D, Ini juga titip buat Mas Agung, Mang suka ge kena. Iya, sehat ya Mas Agung. Ini dari Pak Dalang nggih, Mas Agung. Mas Agung dari Mas Dalang. Iya. Iya. Sehat selalu sayangku. Malah pinter Mas Agung. Iya. Loh, Mbok Ambung serong banget lho, Le. Endah nek sing jaipong Mbok Ambung serong. Ya Allah. Ayo, ya Mbok. Sing tak video nek, tak video nek, tak video nek. Mas, ini mesti diluruskan. Ayo diambung. Apa nek wong ambung ki identik dengan orang nafsu? Loh, kowe ngerti kepala negara Pak Jokowi ketemu Perdana Menteri Malaysia. Mesti cipika-cipiki perlukan ngrumantung cara pandang panjenengan. Lah iya to. Nek pikiran jenengan negatif ya dadi lan nafsune. Nek pikiran jenengan positif itu persaudaraan. Ayo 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 ayo. Iya iya. Iya. Ngene iki gen ngraketke pas seduluran ora nasaru siku. Gumantung cara pandang penjenengan lho. Piye? Oh to. Piye piye? Piye le? Oh sing nyelentep pengen. Ayo sisan iki sing nyelentep. Sing ngedram sing ngedram. Moga apa? Oh, walah buleke sing pengen ki bapakne Dek Yusuf Pak. Aja, aja nek kuwi aja, aja. Aja. Sing seduluran ya, Mas. Aja dilebokke ati ngono kuwi. Men panjenengan ora pekewuh karo aku sak bae. Kok ya lho, wong iki gumantung cara penggunaannya. Piye? Kowe dikake bo duitmu ben dina 300.000. Sesasi para pirawis 500.000 to kuwi paribasane. Ning ra iso ngecake ya entek. Dikai 50.000 berkah lan barokah kowe iso dadi daringan malah dikembangke duwe UMKM nggo usaha kecil-kecilan omah kuwi dadi berkah lan barokah lumintu kuwi sing dari wong wedok iso dadi daringan. Nggih. Nek kowe wong wedok dadi apa? Aku dadi kemaslahatan bersama. Tak kira nek wong wedok dadi garangan. Kok garangan wong wedok kok garangan. Pamundutanipun kadung tresna. Kadung tresna. Iki nduk sing klasik-klasik.
Dek Mega. Ya. Ya Dek Mega. Ayo, Kak. Ngatek kok, Kak. Iya, seperti yo, kanca-kanca. Kono duet nembang karo Pak Dri Pak Dimu. Dasar diambung terus girat ngono to kandhani kok. Pancen aku wong wedok sing marake memacu adrenalin. Kayak mau bar kowe ngambung le jaipo ki kok suarane krotok ngono ya. Lah jenggot petuk jenggot. Apa iki bosok karo jeneng wong wedok. Wong wedok fertil ya tukul bulu-bulu halus ngene iki. Lah iya kan bedake sikil rusulake kok angel ora aku. Sekendalu dok Megan. Sekendalu kak. Aku lera dok maju mergana pikan ono pilar toh. Kok ndak gundulku gerketok separuh. Neng gon bahasa kamerane ora ndak rap rayogo. Anjir. Umuripun pinten? Kelah nembe 15 tahun. 15 tahun. SMP berarti ya no? SMP ya. Paribasan kue kembang agak arep mekrok-mekrok ya nduk. Sing iso njogo diri. Wong ayu ki ya kanugrahan ya pacoban. Kanugrahan kong piye to? Budhe kok kong. Bener. Kanugrahan mesgo mesti akeh kumbang sing bakal pengin mencok. Nyesep sari ning madu. Ning pacoban manakala kuwi godaane luwih abot nek dhewe ora bakoh imane, paribasan gampang kegiwang kahanan saiki kok ndak lerugi dirimu sendiri. Wong lanang kaya sing jaipong, wong lanang kaya sing klentem. Ngadek mulih tatu wong anu putuh wong wedok kan mesti ada luka-luka. Lah kuwi ra itu. Rungokno simbah nimbal ninggal weling iki lho. Nggih, kula nggih nek simbah nganu siwa niku kula nggih menghormati. Cara Gunung Kidul siwa. Siwa ayo. Nggih. Walah, iki pamundhutane kadung tresna. Nggih. Sing tamu tak aturi bawa ya Cahayu. Nggih. Engko nek lali nyawang budhe ya, tetep tak ewangi. Ora negak aku. Heeh, kuwi pakdhemu intelektual kok, Nduk. Iya. Pembahasan jajar mega kowe tok tuwi banget lho. 15 47 ya aja surung tambah. Dadine nek pamaku putuku ya berarti. Putuku. Ya iya. Mulane aku bayang, ya sesuk nomor swidak aku pojok mentel lah ya gak sama aku dhewe. Energi karo mentel. Niken iki sembrono ya nek ijek ngono. Niken iki lho, aku ora wani lho ngomong ngono kan. Aku mah ngomongne to, so nek aku umur sewidak apa ya seh mentel terus Niken ngomong piye? Ya nek isih ngono ki. Ayo diamu. Mbak Niken nyun sewu lho, Mbak. Diamu banci kowe kapok. Jodho, rejeki, pati, menungso datan ngawruhi. Iya bener kuwi. Jenengan ngece aku keringete badhek ora masalah. Jenengan ngece aku paribasan raiku kena diwiru ora masalah. Ning nek urusan nyawa, kowe ndisi sing ga urip. Ngukur ta kowe. Pak nyepelekke aku kowe. Nek isih apa ora nek ketok ya iki. Upama sok aku paribasan Gusti Allah, aku dipundhut dhisik. Aku nek gak nek didusini kan. Lah ngapa? Ndak go dolanan. Pangedan. Kok le. Jangan pernah takut mati. Ning piye carane adewe golek sangune pati. Heeh. Sak nek gak didusini kan tak dusi. Lah ngapa? Tak jambak nek. Anu, ngeten lho Mbak Limbok, kula niku ya tau dipoyoki ngeten iki to. Anu, mimini mentele kaya ngono, mayune kok ning panggung, jenengane godani yoga-yoga. So sing mlebu swarga rak mung gelungane tok. Swarga neraka iku butuh hak manusia. Sing ketoke tekun ternyata atinya busuk, yang tahu ya hanya Gusti Allah. Ketoke wong paribasan rubuh-rubuh gedang ning lagi ibadah malah ajek istiqomah menika Gusti Allah punya catatan ana malaikat roket atet sing nyatet awake dhewe ning kene. Lho, ki lho, rungokno le. Sing diarani banci syariah iki ngene iki. Wah, lha bener ora. Iki ya guru ngaji kok. Wong aku duwe anu de panitiane swarga. Duwe wong jero, duwe nomor telepone. Pira? 2 4 4 3 4 4. Apa kuwi? Apa niku? Subuh, luhur, asar, maghrib, isya. Piye-piye lagune ana ora? Dipikir-pikir, aja mung dipikir-pikir. Ditindakake, ayo do ditindakake. Salat 5 wektu kuwi kewajibanmu. Bukti
tondo syukur mring gustine. Subuh wayah esok ojo dipikir ngantuk awan. Luhur wayah awan senadyan akeh gaweran. Ngasar wayah sore ayo eleng gustine. Wayah marep teko wektune mung sedelo. Ngisa wayah wangi wiritan ojo lali. Perkara sholat. Sholat. Perkara sholat. Iki sing dadi pertanyaan siji. Apa? Lah kowe nek sholat nggo ruko apa sarung? Ya tetep nek soal akidah ya tetep to pri. Tetep aku nganggo sarung. Ning motive kembang melati, kembang-kembang ngono. Ora masalah, ora ana aturan lho. Sarung polos etuk, sarung lurik etuk, sarung motif bunga-bunga etuk. Sing penting tertutup aurate. Nah. Apike nganggo sarung gajah duduk. Lah ngapa? Kan wis ana telalene. Apa to? Lho, pri kowe arep ngerti sejarah ya? Piye? Pagi sejarah cerita-cerita ya. Ah. Kowe neng Arab kono, kuwi sing nganggo mukena rata-rata wong Asia, wong Malaysia, wong Indonesia. Neng kono sing penting wong wedok tertutup. Tertutup ora kudu, ora kudu rukuh. Rukuh itu adalah budaya nyun sewu dulu para wali datang ke Indonesia yang dulu tanah mayoritas Jawa. Kan tanah Jawa, mayoritas kan Hindu Buddha dulu masih ana sing ana. Dadi kan dorong klamben, rung awer-aweran, nganggo pinjung lan sak pitute masuknya budaya Islam kuwi paribasan diajari kudungan se, hurung hijab kudungan se, mulai make baju lan sak piturute. Lah kuwi tetep paribasan dadi jadi tidak harus bukan mukenanya nah, tapi yang penting tertutup. Pak anu ya. Sing penting ra tertutup. Tertutup. Lah aku jilbaban kok Mas ngene mbokku ya. Lanangan ana bengosok jilbaban. Gue nutupi kalau menjing ya kleru dadi ning ngono. Jadi kamu jangan memutarbalikkan pancen Indonesia kan keanekaragaman iki ono Hindu, Buddha, Katolik, Islam, terus Konghucu, lho lan sak piturute menika tetep kudu diakomodir dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia NKRI harga mati Pancasila sakti. Sing penting rukun. Ning garwa kan klenteng yo ae. Ayo sayang Mega. Ayo Mega rada maju nak. Men kowe ayuku karo kowe iki. Lah tangane. Mari wingku malah kamu. Kowe nek tiba-tiba fungsi malah bahaya. Mari ya ora apa-apa. Rina wangi. Dati. Dati. Suara kok leng rangin, coba siapa orang suara ngerangin lirih tapi ngeroso nih neng ngatek tekan ubun-ubun nunggu. Keep silent, konco-konco. Keep silent, jangan keep ganggu. Silent. Keep silent ya, jangan ganggu. Si. Keep, aku tak diam. Iya loh, kayak lihat aku nyuara kok. Hari nawang hati hati. Mbak Mimin. Aku kok munek-munek. Wah, jan. Padahal ini pun sakit. Lah. Mulus. Nyun sewu. Pak Dalang, Mas Dalang. Penyanyi ya sak anak kula to. Mas Dalang ngendika menawi padahalipun munek-munek, menapa klentu ingkang dahar, menapa dos putih nyun sewu. Mbak wetenge diblonyor e mas. Lah yo nek jaman nenek moyang dhisik to mripate paribasan mripate loro. Kan mripate dilus-lus nggo idu bacin. Heeh. Ta paribasan gulune sing loro di anu diglentur-glunturi kanggo endok lan sak piturute. Wetenge loro mbok pilih nyun. Mbak, Mbak. Lek pikir abone to. Eh, keamanan. Kudune nek loro ki mbok suwuk, gage suwun. Mbak, nika lho sik cengar-cengen niku bapake Mas Yusuf nek niku lak nggen kula. Jenengan niku Apa kan di sini lagi duit sop? Main kau nang mahal ya Pak nih. Kau tak selak-selaki kau, tak selaki kau 15 menit. 15 menit rah bakal kecekel gone wis to. Nek jaman dhisik nek anake panas masuk angin kan disuwuk. Nggih. Kuwi ngarani kowe paribasan ki tindakan bodoh. Tindakan bodoh ya rapopo dadi suwuk ngono ki paribasan nek saiki nyon sewu basane terapi urin. Loh,
dimimiki nyon sewu pipisane menika sak sendok sak sing ana terapi urin. Walah. Heeh. Nek jaman dhisik kan anak masuk angin disuwuk dulu mbokne langsung mari ngono kuwi lho jaman dhisik. Mula aja wani karo simbok ngelengke kowe iki metune saka kono. Hormatono. Sapa sing kudu hormati ibumu? Sapa sing kudu hormati ibumu? Sapa sing kudu hormati ibumu? Lagi sapa sing kudu hormati bapakmu? Begitu mulianya seorang ibu. Antek suwuke wae marake sehat, marake adem. Lah nek kowe iki kok are nyuwuk Tole Yusuf Ansor ki, apa kowe nggawa piye kok are nyuwuk ki? Imbani. Ayo nak. Tanpa dadi apa lek nek bojo dalang ngono to nek selungguh kene kan berarti nduk mega iki megalomen megalodon kira megalodon megatropus erectus kowe iki kayung yon marang selira nanana tansah kumawange netra jero ati dong tresno nano nano tan liyo among seliramu nono satema loro asmara lulus ya bawane wis enggak ati ayo ngancani putune kok makatrem ning kono. Ayo Mbak Kong. Aku nah. Nyemangati. Jejer sinden lagi pirang menit jarike terus sesak ora. Ana sing modot. Jariku sesak nole beruntak ora. Iya, enggak Mbak Kong. Anu sapa? Mega. Iya. Mbak Kong, Mbak Kong. Eh sayang. Lamat wes katon tejane yen bobrong.
tok meng pisan gelo aku. Lah. Dibacutke besok tanduk besok nggih. Oh iya. Nggih, matur sembah. Makasih ya, Nduk Mega. Matur nuwun ya, Nduk Cahyu. Iki ah ngono kok. Kepujulan sih 15 taun wis pinter nembang yo arane sinden becek. Nek sampean iya. Nek jenengan dhisik 15 taun iso. Jarit ngono. Kula tesih golek-golek mlinjo, golek kayu nggih daden, nggih ceplek nggo masak, dereng enten kompor dereng enten sampean. Anu gas LPG nu dereng wenten jaman kula. Iya. Gas kita apa Tegal ngono kuwi. Golek-golek kayu kedaden jaman cilikanku. Mula saiki iki kanca-kanca wis dikai fasilitas yang luar biasa saka wong tuane, pemerintah yo memfasilitasi paribasa. Yo sing sekolah sing tenanan tanggung jawab masing-masing. Sing dadi pelajar jadilah pelajar yang baik, sing jadi paribasan kepala rumah tangga jadilah imam yang baik, sing jadi ibu rumah tangga jadilah makmum dan ibu dan madrasah yang baik kagem putra-putranipun. Kuwi. Niki anu Mbak. Sopo? Mbak Apri? Arep Mbak apa? Anu Bude Mimin. Iya, Bunda. Bunda kok ya ora. Piye? Ana pamundutan bengi urung iso dipinangkani. Kenapa? Heeh, saka Pak Usur Muhammad nyuwun lali janjine. Oh, ngaten. Sapa? Ingkang kapiji sinten? Saka. Lah iki sing iki, tengah iki, tengah dhewe iki lho. Tengah dhewe iki lho, saka kene nomor 3. Oh, anu. Gendro. Gendro nih. Iya. Ayo duet karo mas-mas e. Iya. Mas. Ayo. Sepati kanca-kanca. Ora menghargai lek dandan ket bar ngisak kok mas. Oh iya, Mas. Ya Mbak. Wah. Nah, ngono lho. Tenang ayo tenang. Dalu. Nggih, dalu. Nggih, dalu. Nggih, dalu. Eh, Mbak Mimin, mau jane jenengan ngambung kimpul mau iki cemburu. Oh, alah. Kae iso iki sing cemburu ki lho. Iki sing kerane kimpul. Oh, iki anane sing jaipa. Ning ngadher ngeten janur melengkung ta? Urung. Lho, wong wedok ki nek urung ana janur melengkung, urung ana surat nikah kang resmi, aja gampang gelem nek mung di PHP. Heeh. Bahasane saiki di ghosting. Dijanji-janjikan. Mula ana kadang soalnya akeh wong lanang sing lali marang janjine lho. Kowe iki ngandake awakmu dhewe to? Heeh. Wong kon awake ya lanang. Pokoke jangan paribasan dikaki pulsa terus langsung apa-apa diceritake. Ha iya iki nyemoni aku kok. Dibales WA-ne langsung bingungi. Dikokon mbokne pakne lali, ngono iki kleru. Prioritas utama adalah nek isih belajar ya belajar, isih ndek wong tuwa ya keluarga. Engko nek isih ndek bojo lagi prioritas iki keluarga. Oh. Ngono lho biar rungokno. Nggih. Tapi nek ndek dhuwit ya aja nglalekke wong tuane karena sebagian itu berapa persen masih milik hak ibunya. Okay. Anak laki-laki itu milik ibunya. Oh. Ya nek mantune mudeng nek ora. Oh. Lah nek anak perempuan milik sapa? Ya milik suaminya top ya. Oh, lak ngono. Loh. Ya ngaturke lali janjine. Iya, lali janjine. Bawani wae. Iya. Wae lah. Kan bawa tok kok. Kabeh kok karo kontes batuk pilek. Untung aku ki nganggo imunitas tiku tinggi. Lah, nek aku ra jelas. Jenenge aku ki wong lagi lekasan meteng enom ki lho, dadi kan terus jek teler-teler ngono. Mula kok senden ayo nganti ra kuat gawa gegermu ya. Iya. Meteng telung sasi kok rasane kaya ngene ya. Meteng apa kuwi? Eh, sine bayi tak presake ndek ibu bedan anake lanang. Eh, ya syukur. Telung sasi di ming digrayang ibu bedan ora di USG, ora di USG. Ora, wetengku meng dilus-lus Bu Bedan. Ngerti lho nek anake lanang. Tak takok Ibu Bedan kok jenengan ngerti nek anak kula lanang. Lek didemok tekku bulake. Masya. Tak kira ki ge ampuh Bu Bedane. Mbok bidane iki tekan nekel tekku. Bidane aku ya. Tak geceke ngene. Iya. Ayo bawane Via. Ayo Mbak Via sik bawani. Iya. Niki ngapunten nggih Rod, lagi bindeng. Iya, ora apa-apa. Kula leren le udut kowe. Sapa sing udut? Aku kowe.
Ayo rapopo tuh mau dibojo kok. Oh iya. Orang kok saya lakukan dibojo sambung rapetnya apa? Bojo kuki saya ngudut maksudnya ini. Terus kue keplepekan ngono tau kue keplepekan. Keplepekan. Berarti kamu perokok pasif nih kenapa? Pasif lah nge. Wong wedok aja udut kok semaure. Di bojo kok. Aku jek mikir loh saya. Akhirnya saya diudut nih bojo. Ora ya, sing udut ki bojoku. Ayo. Dina. Ku apik tenan suarane. Urung sida. Ya. Dina Minggu. Kang nyuara kok le ngeden-ngeden kok nek ngerti mili malah iki ki mulakno ki tak tahan ben ora mili. Mula manajemen waktu ki penting, Dok. Lah pripun? Saatnya bekerja, bekerja. Nggih. Saatnya istirahat, istirahat. Saatnya momen ketemu keluarga, kumpul anak bojo, saatnya serawung ya serawung. Okay. Jangan hanya kamu satu pihak pasti kowe sukses karirmu ning paribasan kowe ora tau serawung ya rapi. Okay. Kowe sukses karirmu nganti nglirwake istirahat ya kleru. Karena kan kesehatan itu aset paringi Gusti Allah. Okay. Nek diri kita tidak sayang dengan diri kita siapa lagi? Wong liya iso gurma itu. Dan yang paling tahu kondisi kita adalah kita sendiri. Benar. Betul. Benar. Aku tuh bobok sak nggon-nggon, ora nang omahku nang omahe kancaku bareng aku sok bobok yo kan kok. Bobok yo nang ngene kancane. Yo sok bobok sok di. Wes, kok ditongke mike. Oh iya, iya makasih ya tekan gara-gara ya. Iya. Ayem timbul janjine hanane pitrese agung saya ini cek ngelus-lus pipine seneng coba nih le ambungan seneng le. Banget ya, loh ojo tayamum loh le amor aku bar tamu terus tayamum ora-ora tayamum wisuh rahup wedi ping pitu kok padake najis mugolat le Oke. No no no. Aku wis ora Yeah.
badanmu goyang? Aman? Aman? Terkendali? Fit? Totalitas? Kita ada yang geser ini, Lek. Saya dipernah geser, Lek. Yang buri ya geser. Anarkis. Yang buri ini. Yang buri mengs, Lek. Melingsik. Bokongnya itu. Mereng. Loh, bokong yang asli ini gini. Kok kayak ngebui kasur? Iki nganggo telu si jenis widak limo. Larang yo. Bang demo kan arek regone. Ora arek rega. Wis tidak limo. Lho, kono iso muni jan iso muni ora nggonmu. Lho. Kaya meso dijajal. Iya iki. Lah aku ki cah polos, Dik. Alah. Kan aku ngajari. Alah. Berarti karo sing ndang jaipong berarti ro ngopo-ngopo. Lah blas no. Aku nek ati kapak-kapak tak tinggal lunga kok. Lah ngimpi be ora kok karo kono ki. Keting nyanding lho. Ya nak. Ya. Jen-jene kowe ne. Kok ya isin banget. Eh kuwi ra isin kuwi kok ndak di video kimpul terus. Oh. Kok ndak di video kono kae aku. Nggih kegiatan. Nek koyo jenengan kan ora masalah. Pengeng. Powermu ki apa kok tak pengeng. Tak pengeng. Kamu sapa belum punya muni? Belum punya hak atas dia kok tak pengeng. Cemburu. Wis cemburu ngono critane. Ya ora. Gue arep tak terapi sik. Terapi urin. Monggo lho. Ayo. Jan-jane kowe Oh,
matur nuwun. Iya. Ha iki sak tembang neh terus engko diteruske nek gara-gara. Gara-gara. Sinten? Sinten iki? Mbak Niken. Iya. Ya Bu Niken. Ya Kenesia. Nah, ya. Dicelong-celong ora masalah sinden ora urut ora apa-apa. Iya. Seperti kanca-kanca. Mau manuk dadali. Manuk dadali. Nah, manuk dadali saka Jawa Barat goyange api jos. Nek jenengan apa? Ono manuk gagak. Aku sih berarti iki lelakon. Kok Mbak ini kan rasa goyang kaya Mbak Apri apa to, Mbak? Aku. Mbak sing totalitas, Mbak. Atase Mbak Apri kok ora wedok asline goyangane kaya ngono kok kowe kok ora aku ya goyang lho, Mbak. Hanya balen kaya mau ya. Goyang dalam. Dadi ra ketok. Gelem ngapan goyang dalam. Lho lho lho. Goyang dalam. Ikan goyang dalam. Jangan odai aku. Iki wedok lho ibane. Oh iya, iki wedok kok lali. Sarungan sing ora oleh. Lanang wedok kok arep tambah jeneng. Lah iya ya wong wedok kok dibanding wong lanang ya. Lah kuwi padha wae. Iya. Nggih. Kita kan besti. Iya, kita kan kanca. Kanca. Sak kelas dhisik sak kelas. Sak kelas. Dulu sak kelas. Ning SMKI Solo. Iya. Dia harusnya naik tapi enggak naik. Naik. Aku nunggak terus ketemu Deknen. Iya, terus sak kelas. Ana wong wedok kok nyelkuti sak ngono. Disela pinter dandan. Oh, ya ngaingi mbiyen. April di sekolah katokan jan. Ya katokan lanang ora katokan ya, Bo. Dhisik sing ganteng ya. Katokan tapi nganggo celak. Oh iya. Alis. Dhisik ganteng dhisik ya. Nggih, wonten dawuh. Monggo Mbak, niki arep nembang apa wis? Pamundutane wis entek. Apa, Kak? Sak-saknya. Sing gumiak sing bab lewong iya lewong iya lewong lewong gedroke iya lewong nggih lewong lewong digedroke mas iya mas Kimbul nah ayo mas Supri Sulis Supri mas Sulis iya Yeah.
Nika nek goyang ini kok anteng ya lek. Nek dhewe kan nek suarane tok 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 tok. Ana sing nyarep wus. Ana sing bendhek. Kok bendhek. Kaya ngembel kodhok. Atul-atule muni. Ana sing gabrusan ngene ya, Pri. Mbok leren le udut. Alah, dhe bojo kok. Ayo, Kek. Satu tani tani. Sambat ngeleh. Siapa? Iki lho. Heeh. Omega, Omega Yola. Ngeleh ya jungkat-jungkatan sik, Nduk. Ngeleh kok jungkatan. Mangan nek lho. Nek ngeleh turu, nek ngantuk adus. Iya. Kulawek kuwi. Eh? Kulawek. Kulawek. Nek ngantuk adus kan dadi ra ngantuk ngono lho, Mbak Nika. Oh, ngono. Aku nek bareng anu ya enggak adus kok. Bareng anu. Ngantuk ya apa mbok. Nek bareng wong bacutan ngono kae rak gandane kringete kan ya ra terus adus. Rewang. Pasang tratak iki lho ngono. Lah kok rewang. Ya. Yo. Entake. Satu tani. Harus dilakon dulu ya. Siap. Heeh, ning aku Semelang kok nek goro-goro kan wis esuk kok gak dodukul jenggote. Ora to mak kowe iki ra. Ayo nduk tak derekke sik. Iya.
khususan ilaruhi kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi kisah nunugroho wa ilaruhi porpun dendang sanus mantor al-fatihah.